Jarene arep ndangi kerjaanan. Lah kok ora tangi to, Pak? Yo. Gimana ora tangi-tangi? Lah terus nek dikon nek wengi maka ya Allah menpijeti HP bareng esuk ya iki nek ora tangi-tangi. Tak kok arep gayung sisan kowe kok. A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Pak, sampean teko ndi? Terus sing turu sapa? Lah kene tukang ngindangi kerjaanan kok. Jare kok ngendi? Jare mambunge kan arep ngindangi kerjaanan. Ayo malah kowe takok. Lah sing turu apa ya mamakmu mambunge teko kowe turu. Yo turu digugah ora angel ram kowe. Ora. Mamamu itu turu cian. Hah? Dadi sing turu kuwi mamak.